Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas tunggal. Alhamdulillah kepanggih kalian Miss Rini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Inggih, lari-lari kalau wingi pertemuan kaping sepindah kalian pertemuan kaping kalih, nggih, pertemuan pertama dan kedua. Lari-lari sampun sinau materi tembang. Menopo tembangipun? Gileres, tembang pitik walik jambul. Inggih matur nuwun ingkang sampun nempalaken tugas ingkang dereng taksih misrini tenggo. Ngeten nggih? Nah, saklajengipun materi wonten ing dinten menika inggih menika ngerteni kewan. Nah, lari-lari wingi bar sinau tembang tentang kewan, sakniki ajeng sinau tentang kewan, ngerteni kewan, nggih. Nah, kewan menika napa to, Miss? Menika. Kewan yaiku hewan. Nggih, jadi basa Indonesiane hewan, basa Jawane kewan. Kewan sing arep disinau yaiku kewan sikil loro lan sikil papat. Sopo sing ngerti? Apa to kuwi sikil? Nggih. Sikil yaiku kaki. Niki kaki sik kagem mlampah, sik kanggo mlaku, untuk berjalan. Namanya kaki, nggih. Kewan sikil loro berarti artine hewan berkaki dua. Dan kewan sikil papat, hewan berkaki empat. Kali sinau pakanane itu makanannya apa, suarane suaranya bagaimana, lajeng carane kembang biak, nggih, carane kembang biak yaiku ngendok utawa manak. Ngendok itu bertelur, manak yaiku beranak utawa melahirkan. Ngertos nggih? Ngendok sing bocah-bocah utawa lari-lari maem diceplok enak, Miss, didadar yo enak. Nek gawe roti ya ngagem telur, Miss, ngagem ndok. Niku nggih, nek manak beranak itu melahirkan. Sampun preksa sedanten nggih? Nggih. Nah, contone apa, Miss? Contone menapa menika? Conto kewan sikil loro. Siji ya iku iki pitik, kaya lagune sing bocah-bocah sing mau. Pitik walik jambul. Nggih, niki pitik kaya ngene iki. Pitik duwe sikil loro, sikile meniki siji loro, nggih, sikile ana loro, jenenge pitik. Pakanane makanannya beras, saged gabah, saged dedak, saged BR ugi saged. Gabah itu apa, Miss? Gabah itu padi yang sudah rontok dari batangnya. Itu gabah namanya, nggih. Nah, suarane kepiye pitik? Nggih, suarane pitik petok, petok, petok. Ngapa nggih niku pitik utawa ayam betina. Menawi ayam jantan suarane kukuruyuk. Ngapa nggih wonten bedanipun nggih? Nggih. Kewan iki ngendok, ngendoki bertelur, nggih, kalau wau sampun bertelur niki lajeng sak banjure contone ana, nah nomor loro niki gambare kados ngeten iki jenenge bebek. Nah, bebek bisa dimak muga nggih dadi bebek goreng nggih ta. Nah, dadi napa melih bebek panggang nggih nak sedanten nggih. Nah, pakanane napa bebek, Miss? Saged ugi gabah kaya pitik, saged ugi cedak, saged ugi cacing, saged ugi suket cilik-cilik menika nggih, suket kecil-kecil rumput nggih saged. Suarane kepiye? Suarane wek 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 nggih. Kewan iki ngendok, ngendok iki bertelur kaya pitik nggih. Nah, enak iki ndok bebek iso digawe dadi ndok asin nggih to. Nah, sinten sik remen maem ndok asin? Oh, kathah sanget nggih, alhamdulillah. Nah, sakwise ana kewan sikil loro, misrini menehi conto loro wae, nggih, ndak kokean. Nomor siji, kewan sikil, sakniki kewan sikil papat. Apa contone, Miss? Nah, iki gambari kok gagah, dhuwur, nggih, gedhe dhuwur. Iki jenengane sapi. Nah,
Nah, sapi pakanane suket. Suket itu rumput. Bisa uga godhong-godhongan. Godhong-godhongan kuwi daun-daunan. Nggih, suarane kepiye sapi? Moo. Nggih, pasen kewan iki manak. Manak kuwi beranak utawa melahirkan. Sak banjure contohnya siji meneh iki sing imut lucu aduh bagus banget nggih jenenge kucing nggih sapa sing duwe kucing ana dalem oh ngacung ana sing ngacung nggih niki jenenge kucing pakanane nah biasane maen tikus gelem ikan asin yo gelem nggih nah apa lan liyo-liyane kuwi apa mis nah yen bocah-bocah minggu kucing makanane apa monggo mangke ditulis selain tikus ikan asin nah boleh monggo angsal suarane kepiye kucing miung miung ngaten nggih nggih menika swara kucing kewan iki uga manak beranak utawa melahirkan niku wau contone saking misrini kewan sikil loro lan kewan sikil papat. Nah, mangke lari-lari wonten dalem wonten tugas. Tugasipun kagem minggu ketiga lan minggu keempat. Nah, niki videone mangke setunggal. Amargi sampun mencakup dua tugas. Contone ingkang pertemuan kaping 3, pertemuan ketiga, worksheet-nya hewan berkaki dua atau kewan sikil loro. Niko cara nenggarap, niki wonten gambar, iki jenenge opo, ditulis jenenge pite, nggih, pakanane, misale gabah. Kewan iki, nah ono ing kewan iki, digarap cara berkembang biak. Kewan iki ngendok, nggih, suarane petok-petok. Niku contoh worksheet pertemuan kaping 3. Saiki worksheet pertemuan kaping 4. Iki kewan kaki 4, hewan berkaki 4 utawa kewan sikil 4. Contone iki jenenge jarang. Pakanane suket. Nggih, kewan iki cara berkembang biake mana? Suarane angsal ditulis meringki, angsal ditulis i. Angsal ditulis ika-ika nggih pareng. Suarane pripun? Nek jaran utawa kuda? Ya, nggih. Nggih sampun persis dereng Miss Rini. Ah, menika kuda utawa jaran meringki. Ngaten nggih? Nggih menika wau tugas saking Miss Rini kagem pertemuan ketiga lan keempat. Lari-lari sugeng sinau. Mangke pun waos malih PowerPoint saking Miss Rini utawa saged sinau wonten ing handout ugi saged ingkang sampun kabagi ngaten nggih lare-lare cekap saking Miss Rini akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.